Kowe gak iso ngombe tuake piye lho, Mil? Aku kan metu to. Heeh. Nek uang gua pertama aku nih minggu ada sandinge. Arep mil. Hotelnya gede lah saya ini. 150 kuwi dicampur ngene iki terusan nganu dicampur nah diombe wong tua di arep sidone arep no terusan anu apa wi gedene wangi sak sampean lho kok sak aku lho rasanya piye? Rasanya enak. Wah. Enak misalnya 50. Caca lo. Wah, wedang ya mendem aku. Kok aku enggak ngemabuk. Wah. Ngefly. Enggak. Wah. Taune mamakmu yo. Enak. Taune mamakmu yo. Taune mamakmu yo. Heeh. Taune mamakmu yo iki yo. Wes lek noak wes yo.